Aku karang ya wong tuwa ya tembange ya tembang sing ana pitungkase ya tembang Jawa. Ah iya. Aku ya tembang Jawa. Nek iramane beda. Bedane ya jogetane ya wis kepenak nek ngene iki nek tumrape wong tuwa. Ah iya, karang yo ngladeni
Sing sepuh ya ngladeni sing enom. Oh iya. Mangsa bodho tak terusne ya. Ya. Orang aring kudu eling kang peparing. Iya. Padha karo ing wanci bengi iki nganakake tasakuran sedekah bumi ya merga eling sing peparing. Rak ngono. Sing peparing Gusti Kang karya jagat paring wujud bumi sing ditanduri ya bisa thukul apa wewane tanduran. Heeh. Murakapi tumrap uripe para warga. Iya. Mangga. Kepati hamar suti dasar sedulur pirang-pirang iya padha ngampirke matur nuwun iya karang ya wong golek sedulur kuwi angel nek golek mungsuh siji 1000 bisa mula ayo padha jembarake paseduluran iya ngreketake paseduluran iya
Sowan ana ing Desa Bandung Rejo, wewengkon Kecamatan Bayan. Iya. Bungah sing tanpa pepindhan, Mak. Heeh. Bungahmu bungaku sepisan bisa ketemu kelawan para pepundhen sepuh, para kadang ing Bandung Rejo. Heeh. Sing kaping loro nerusake anggone seduluran kelawan Suwargi Rama Hadiwidodo. Heeh. Sing kaping telu aku nostalgia. Nostalgia apa? Nostalgia aku mayang bengi sepisanan ya nang kene. Lho, nang kene? Heeh. Ya nang Bandung kerja kene jaman biyen aku lulus sekolah banjur ditimbali ana ing kene mengku wigati ya kuwi mantu. Oh iya. Bapak Jemani Suwargi. Ya. Mbok menawa putra wayah isih ana kene utawa kepareng midhangetake lan nekseni nggonku pentas sepisanan perdana ya nang kene. Oh, ngono. Ya. Ya, syukur. Bunga sing tanpa pindhan lan muji syukur ngersani Gusti kang karya jagat ing wanci bengi iki. Warga Bandung Rejo nganakake tasyakuran sedekah bumi. Sedekah bumi, heeh. Ya memetri desa. Ya. Sing ujube wis wola-wali padha diaturake sedekah bumi. Kuwi pancen luhur. Saben setahun pisan mesti digelar sedekah bumi. Ya agamane ya budayane warga Bandung Kidul luar biasa. Ya. Mau ya wis ana pengajian akbar, ya sore mau. Lan uga bengi iki diterusake wayang. Oh, ora ngono, heeh. Dadi aku matur ya agama ya budaya warga ing Bandung Rejo kene. Wah iya. Nyatane kabudayan ya ora ditinggalake, agama ya padha ditindakake. Ya ora ngono bener. Matur nuwun ing wanci bengi iki dumateng Bapak Lurah, nyanipun Bapak Maman. Ya. Saha sesepuh desa, para priagung, para pangarsa desa, ya, ingkang dalu menika saking Palang Gedang, kadang lurah utawa kades Kecamatan Bayan kepareng rawuh. Ya, matur mbah nuwun rawuhipun para kadang kades Sekecamatan Bayan. Pak Mringen mau ya ketemu, ya Pak Jerakah lan Pak Tanjung Rejo, ya matur nuwun rawuhipun. Lan sore mau uga dirawuhi Ibu Camat Kecamatan Bayan, matur mbah nuwun. Iya. Minangka sulih salira yaiku Bapak Wakil Bupati Purworejo panjenenganipun Bapak Dion Nagasi. Wah, iya. Bengi iki diaturi rawuh nanging ana kepentingan. Tindak ana ing Pulau Bali, Pulau Dewata. Dadi mung sulih salira, ya matur nuwun berkah mawon. Lan boten supe matur nuwun dumateng para sesepuh tokoh masyarakat, Bapak BPD dan pun Bapak Sumaryo Handoyo. Ya. Lan ugi Bapak Ketua Panitia pun Bapak Suyoto matur mbah nuwun. Iya. Awit saking sedaya para panitia ingkang boten saged kula wiji-wiji sedaya saged lumampah kanthi sae. Ya, bener. Lan ugi boten supe matur nuwun dhumateng para kadang ingkang boten tanpa wilangan, kang dumunung wonten wewengkon Desa Bandung Rejo. Ya, matur mbah nuwun tansah nguri-uri budaya. Ya, mengkono mae. Sing adat saben nganti puluhan tahun
langganan karo yaine ya karo Bapak Hadi Widodo Suwargi ya wingi taun kepungkur ya uga isih keluarga sing katimbalan rene ya iki isih pernah Pak Lekku ya adike Bapak Hadi Widodo Pak Sarjono lah iki aku nerusake anggone seduluran iya dadi wis ora kliya kabeh isih keluarga iya mengkono mae yo iki ana wektu kanggo rerepen sawetara nak ya waranggana 5 bintang tamu saka Sleman Mbak Intan weh saka Sleman ya sing ngendi ayo sing angger teko keri bintang tamu ayo dintenteni kanca-kanca ndi to iki burung teko-teko ayo ora apa-apa karang ya waduh sing sisih pinggir kono kuwi Mbak Yuku saka Gunung Kidul weh Gunung Kidul Ayu Jakarta aduh suwirat pethuke kanca-kanca do kangen ayo asmane Mbak Manyul weh Manyul Gunung Kidul wah sing tau rasan gedhuke sapa kuwi wis kaya gedhuke sing dikandhake tegese kondange Gunung Kidul ki gethuk ngono lho ayo kanca-kanca kuwi mbok menawa sing do paham ayo matur nuwun rawuhipun dipun sengkuyung sing angka 2 Mbak Yuku Mbarep uga putra Rama Suwargi Hadi Widodo Mbak Supri ya wis saben taun mesti sowan rene wis padha kenal sing tengah kuwi ya sing tak aturke mau saka Sleman asmane Mbak Intan ora eno Mbak Intan kuwi masuk tan ki tanduk dadi sapa sing masuk mesti njaluk tanduk masuk omahe ayo mlebu omahe karo omahe iki ya jos sing nomor 4 kuwi adi saka kulon kono saka Pituruh sing sinau ana ing Pasinaon SMKI Ngayogyakarta kelas 3 ya iso sabiyantu matur nuwun asmane Mbak Mayang oh wah jan Mayang matur nuwun ya isih muda sekarang ya isih kelas 3 kaya muga-muga ngene gladen kabudayan bisa lestari tekun mesti bisa tinemu iya ora ngono mergo arang-arang cah enom do seneng nindakake kabudayan nek ra sekolah iya kuwi putune sing bonang apa iya kuwi kira apa-apa kabeh sing ayu ki do dianggep putu angger putu ra oleh ngrangkul ning wis tau inginane ngaku putu ngrangkul sinden terus mriyang ayo wong wis sepuh kok ya ning anggepe isih enom lho kuwi iya matur nuwun terus sing kari dhewe ndi nomor 5 ora ketok cilik lembut kuwi Mbak Nawang sing siji Mayang siji Nawang saka Butuh ya isih Purworejo wah matur nuwun ya tunas-tunas waranggana do seneng gladen matur nuwun ya uga tunas utawa calon dalang akeh sing isih muda iya bengi iki kok dikregengake Mas Baraka saka Kutoarjo ya kepareng
mresani. Wah, matur nuwun. Wingi pentas bareng anakku jan perdana isih cemlulu kok ngono kok isih wis wani. Wis. Nek ra dibarengke ngono ya mbok menawa urung ning Karang ya uji mental. Iya. Anakmu lanang. Wingi tak barengke pentas karo Mas Baraka saka Kutarjo kono. Ya wis wani. Ya ora ketang untune saiki ompong. Lah kok ompong kokean mangan permen. Mbok ya padha aku padha-padha ling ngemut ora permen. Oh, gula. Ya, yo iki rasah kakean Gojek. Ndak ra becik. Loro telu lagu daturke. Oh ya, matur nuwun ugi dhumateng rawuhipun para tresna budaya. Mas Pak Junarso kepareng rawuh. Ya. Lan kadang streaming ingkang saged sabiyantu rawuh matur nuwun. Ya. Sound system kuwi matur nuwun. Waduh jan iki anake kadru tekan kene. Waduh karang ya makili bapakne kok ya. Ya muga-muga ndang njur ngerti wong wedok. Aja wis cah sinau kok ya. Ayo karo sinden yo nginceng saiki iki. Saya anggar sebaraan ngono wae. Ha iya. Ya ngaturake lagu napa? Coba ngaturi jumeneng riyin. Sing diaturi jumeneng tak suwun langsung mawon Mbak Intan saking Sleman Ayu Jakarta. Yo disepot ya. Wilujeng dalu Mbak Intan. Nggih, sugeng dalu. Tepi saking Sleman Ayu Jakarta. Nggih. Matur nuwun rawuhipun. Nggih, Pak, sami-sami. Sowan Sehat to, wonten. Pak? Nun, sehat. Nggih. Pun sehat wingi kecret boyoke dadi Lah amargi napa? mlaku deyek-deyek. Ya mbah. Wong ora napa kur njukuk sesuatu nang ngisor. Keselen niku. Ora. Arep muni kokean ngono ta. Mboten, kula mboten menuju teng mriku kok. Kokean gawean kok. Oh, kawean gawean nggih. Gawean iki apa kokean? Mamang. Iya. Matur nuwun rawuhipun wonten Bandung Rejo. Nggih, Pak. Menika Niki acara napa nggih? Hah? Bersih dusun. Acara napa? Lah aku mau ngecuplus ki ra mudeng kok iki. Gatekno. Mboten fokus ya, Pak. Weh, lah ngopo nang kakus? Fokus. Fokus kok kakus. Ya, matur nuwun niki hajatipun bersih desa utawa sedekah bumi. Nggih. Nek cara nggonmu apa? Nggih, bersih dusun, merti dusun nggih. Padha. Nggih sami mawon. Mergo nek cara Gunung Kidul beda meneh. Nek Gunung Kidul Rasulan nggih. Rasulan, nek cara Wonosobo beda meneh. Napa? Apa ya? Nyadran apa ya? Sedekah bumi. Nah, Nggih. nah niki ugi matur nuwun awit tentremipun swasana nggih ta. Saking pambiyantinipun jajaran keamanan saka Polsek ugi rawuh. Ya, matur nuwun lan saka Koramil. Waduh, Pak Polisi seragame jos. Iya. Bojomu ya polisi apa tan? Polisi napa, Pak? Bojomu polisi apa, Duk? Polisi tidur dirase. Garwamu nek polisi jos pusakane loro lho. Lah kok saged? Iya. Paras panjang, paras pendek. Lah napa niku, Pak? Kula mboten
Ngertos nih. Nah, kowe butuhe sing ngendi? Kula sik sedengan mawon. Pestule wo. Sing siji nggo gawe ning Mbak penjahat kuwi mengurangi penduduk. Sing siji nembak nambah penduduk. Posi ana apa kuwi pusaka kok kaya ngono? Ah, karang ya tenan. Matur nuwun kekompakane saka Bapak Kepolisian. Ya. Ngaturake lelagon. Monggo. Mbak Intan. Nggih, napa nggih Pak niki? Lah nggih. Sawetawis dereng wonten pamundhut monggo dipun aturaken sing jumbuh kalih kahanan. Napa ta napa? Nggih, mbok pilih Pak. Langsung napa bawa Pak niki? Lah lagune apa? Napa Pak Bu? Pripun? Pepeling. Nah, niku nggih sae. Oh ninggal katresnan nika. Ninggal katresnan sae. Monggo setunggal pokok setunggal dipun aturaken. Mboten perlu kathah-kathah ning sedaya saged kalesanan. Ya coba ngaturake apa salah siji. Nggih ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih dipun aturaken. Ya. Nanging
wis kono ngono kuwi. Sampun. Jos. Ya, matur nuwun Pak Intan. Heeh. Arepe rampung kok malah dipethet. Ayo, ya ketoke yuk terus set ngono yuk. Les. Ayo. Kaya dene banyu mili di pejet. Apane selange. Yuk terus diloske les. Ya, tur nuwun. Ya. Nak, piye? Bengi iki uga dirawuhi Bapak Alipman anggota DPRD Kabupaten Purworejo. Wah. Mbok menawa kepengin utawa kersa paring dawuh, heeh. Kanggo para warga wewengkon Desa Bandung Rejo, heeh. Apik diaturi. Munggah. Heeh, monggo. Nuwun sewu, mboten ngirangi raos pakurmatan. Bapak Alitman kula aturi minggah panggung, Pak. Monggo. Bapak Alipman katuran munggah neng panggung paring wewipun para warga Bandung Rejo murih tentrem Allahumma matur Mbah nuwun rawuhipun Bapak Alipman. Nggih, matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Sampun pinanggihan wonten acara Merti Desa wonten Bandung Rejo. Mugi-mugi warganipun masyarakatipun saged pinaringan selamatan, kesehatan, ugi keberkahan Sang Allah Ta'ala. Amin. Nggih. Mboten nyono kepareng minggah kula kinten nek mboten kepareng minggah. Matur nuwun. Nderek Pak Dalang. Kapure Nggih. badhe didhawuhi menapa nderek Pak? Lah nggih, paring pangandikan ingkang baken kangge katentreman kerukunaning para warga. Mergi napa? Mboten dangu benjang badhe wonten pilihan massal inggih menika pilihan lurah kanthi massal. Lah niki supados sedaya manggih tentrem. Ngaten. Nggih. Adem ayem tentrem. Ingkang baken menika mboten pilah-pilih sedaya dipun suwun guyub rukunipun. Nggih, guyub rukun. Kami kompak gotong royong kedayanipun kagem nyengkuyung kemajuan masyarakat kaliyapun dusunipun, desanipun nggih. Niki ken nyanyi napa dos pundi Pak Nggih. Datang? Badhe kepareng nembang matur mbah nuwun sanget kula aturi Mboten saged nyanyi niki dos pundi niki Mbak? Oh, nggih. Dibimbing napa Mbak nggih niki? saged monggo Nggih, ingkang- dipun dherekaken Nggih. mang milih. Nderek mawon Pak dalang giliranipun ingkang pundi Oh, nderek nggih, monggo dipun sintenipun. dherekaken Mbak Nggih. Mayang. Ya. Nggih, kula Mbak cobi rondo kempling nggih Pak dalang Saged, nggih. saged. Monggo Mbak Mayang. Nggih. Dherekaken sinden Pak. Ya. Bapak anggota DPR di Purworejo, matur nuwun. Heeh, Bapak Alipman didherekke. Hati-hati karo Priagung ki ora grusa-grusu. Nggih. Monggo Mbak Maya. Maya. Nggih. Salim sik karo pepunden ki. Dalam. Nggih, salim niki. Teng mriki mawon nggih. Salim Pak. Oh, nggih, salim. Kalih niku kalepan sekcam. Salim Pak. Nggih. Ka matur mbah nuwun Pun rawuhipun. Pak, pun salim. Nggih. Tak kenal maka tak sayang. Kula Nggih. salaman sik ben entuk berkah. Nggih. Karo aku ya perlu salim ora. Oh nggih. Ayo. Aku ki karo Mayang ki tak anggap anakku kok. Masa? Ya ya. Niki semangat daya niki wiyaganipun Pak.
luar biasa. Nggih, tasih Warganipun nggih nem-nem. semangat niki. Nggih. Ten Mbah nuwun niku tesih 66 nggih dokoh-dokoh tadi. Ah, nggih. Iya. Mangga. Aman nggih Pak Polisi nggih. Pak Babin Cao Pak Babin Kamtimas. Tinggal pundi Mbak Ayu badhe tinggal pundi Dengaren tindak wae ora numpak taksi Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula urun ngancani Opain nopo nggih Mbak? Topel wong golek omongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan nawan blonjo ning pasar paing prawan rondo bagiku ora pati penting Mbak Ayu badhe tinggal pundi kadengaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Mobil ora kandole momongan Ayu badhe tindak
bolo-bolo kades, bolo-bolo lurah, monggo menawi badhe duet. Nggih, monggo. Saged, monggo. Iki Pak Pucang Agung. Nggih, Pak Pucang Pak Agung Beringin. rawuh. Wah, Nah, Pak matur Bayan nuwun. iki Iki saged. judone mengko nawang. Nggih. Ya, Sampun matur Pak Dalang, Nggih, pikiran ya nuwun, Pak. Pak. Matur suwun. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Awas HP-ne keri nih, Pak. Nggih, nggih. Niki nggih. Matur nuwun. Nggih, niki. Maring-maringi barang nggih. Heeh. Nggih. Oh, nggih. Iki nggone kana Kak. Matur nuwun nggih kanca-kanca. Heeh. Diparingi bebungan no. Wah, muga-muga ora lokak malah kepara saya kebak jaripun Bapak Alipman. Heeh, matur nuwun saha Bapak Sekcam. Heeh, keparingi ngregake swasana. Heeh. Nak, piye? Nawang kon ngadeg. Weng. Ngadeg weng. Weng. Ayo, kowe njaluk sepot sing gayeng apa sing mat-matan? Njaluk sepot sing gayeng apa sing mat-matan? Hah? Nggih sing gayeng mosok sing mat-matan sing arep dimatke napa? Yo. Hi, dening mung sak nyukan. Matur nuwun kanca-kanca. Wah. Sugeng dalu warga Bandung Rejo. Pak Dan Ramil, Pak Kapsul Sek. Kapolsek. Kapsul sek. Lah kula nembe le matur nggih ngoten. Kapolsek. Lah nggih Kapsul Sek. Sing bener iki Kapolsek. Lah nggih Kapsul Sek. Pol Pol sek. Kapolsek. Jaluk. Oh, jaluk. Hah? Iki. Sone. Oh iya. Niki enten dawuh saking nggih. Pak Lurah. Oh, Pak Maman, Maman ngersake nggih. kula salah ngersake lagu napa nggih? Ngersake Pak Maman nggih. Kembang Atiku. Kembang Nyanyi tampanono iki. Dawuh saka Pak Lurah. Lah iki saka Pak DPRD mau. Kembang ati. Kembange ati napa? Ayo. Pak Maman. Kowe iki nek karo Pak Lurah kok senengane kaya ngono. Pak Pucang Agung Pak Sambing masyaallah. Oh. Mangke kula tegak. Pokoke nggih pokoke. Niku sesuk mangkurungi mawon ten mriki. Ya kula iki teng Pucang Agung sedina-dina ditunggoni kali Pak Pucang Agung masyaallah. Lah iya matur nuwun bengi iki dirawuhi. Nuwun sanget. Masyaallah. Lagune apa? Mengko gek giliran Pak Pucang Agung. Pak Maman, kembange ati napa kembang atiku tak buka sih lagune kaya ngapa? Lagune Kembang Api. Jebluke gelunganmu kuwi kembang api. Kembang ati. Kembang atiku. Mboten nonton. Sing lagune piye? Pak Maman, mbok pinarak to kajengile rembugan genah. Digenahke. Nggih. Ayo. Mas, Lah wong wis genah kok wis ngenehi sesuatu teng kok. pundi Pak Maman? Monggo Pak, ya Allah. Monggo Pak. Ya Allah, masa kula kan mriku kan kula nggih izin. Oh ya sing ndek isin. Nggih setitik. Sedidik Nggih. domoke. Ya. Sik kepripun napa kembange ati sing lagune Jawa Timur nika? Napa sing pundi? Oh Pak Maman kita sing browsing. Oh alah. Alah. Pripun? Iki nek karo Pak Lurah kok kewanen kok. Nggih mboten. Oh, pripun?
gantine kesayangan. Pripun? Nah, ini Pripun, saking Pak? warga ngrai kesayangan. Pripun Pak mangke mboten nganu mboten cocok mah kula pripun ngoten. Pripun Pak? Oh weh, iya. Hai. Hahayangan. Nggih. Yuk dadine apa, Bang? Hahayangan. Hmm? Hahayangan. Walah, kok ora jelas. Kesayangan. Nah, iki nembe nganu efeknya dihilangi dari ini isone ngomong kesayangan ngoten. Lah, kowe kaya kilatmu kolu kowe. Nggih. Ya. Sing ngersake gantos nika sinten Pak Maman? Asmane? Subur makmur. Utuh ya. Oh iya. Nggih. Gantine Gantine kembang kesayangan. atiku, nggih. Monggo, Cok. Kesayangan. Ya, Bur, angkat Bur. Duet, Bur. Monggo, Mas Subur. Mangga Mas Subur, duet boten. Duet nih, nih. Mas kesayangan koyong apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Jeng. Salam. Sing tak tresnani DJM diwe aku ramban lesi oh pas liramu wis lali janji suci ngendi kamu ini Aisyah. ayo Mas Subur ya Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana kantine kamangka aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang hey. Ae hoe. jaganen tresnaku kaya dene aku kan jaga tresnamu So tak pasrahke ning pangeran yen pasti jujur ora bakal kurang dalan sugeng kondur pamit nganggo Pak Sambek mugi-mugi slamet di dalem piyambak-piyambak sing kepanggih malih kami sehat walafiat amin ya rabbal alamin. Mas Subur masuk Kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane mandang Oh, pas liramu
Matur nuwun. Wakil Pak Lurah. Nggih. Disalirani Mas Subur. Iya. Pak Nawang. Nggih. Ana dawuh saka Pak Pucang Agung apa ora? Mpun kondur. Oh, pun kondur. Nggih. Nggih. Bilih wonten sanesipun tasih wonten wanci setunggal lagu saged. Monggo Pak Nawang. Mbok pilih wonten dawuh napa Pak Maman? Perwakilan napa Pak Ki mboten napa-napa? Pak Ki mboten napa-napa? Mbok pilih kersa? Pak Ki. Monggo. Nah ki piye? Nah, tak kan maksud iki pun rogoh-rogoh ngono kayane ngoten lho. Genah berarti. Nah, ngoten. Monggo Pak Ki. Ya, Kula mengke tak nembung Ibu piyambak wis. Heeh. Masuk. Kalau Mbak Nawang ini nek nang tlatah endi? Mbah Yan ki kondang. Iya, tak dikenal Kondang harum. sapa-sapa. Heeh. Kepiye? Ketemu kok terus. Mau bukan riyen ngaten lho. Kan kula tanglet ajeng duet apa piyambak kok. Pripun, Malah Pak kula Ki? dadi seneni. Yo duet kok. Iki sida apa ora? Sia. Nggih nyuwun pamunten nih dumateng sedaya kemawon. Kula namung nderek niki ngregegaken suasana wonten dalu menika. Nggih. Lintang asmara lho. Lintang asmara. Aduh. Nggih. Kowe kok ya kenal Pak Gi barang. Kaki kok. Ayo, heeh. Heeh, sok melu nang jaran Kepang apa piye? Lah kula sing dadi jaran. Ayo. Saya kendel sih. Lintang asmara Monggo, cok. Nggih. Lintang asmara. Ya. Nggih katur dumateng sedaya kemawon wonten dalu menika namung gara senang-senang. Siang kan dororati mung eling manis sing ati setiaku bisa aduweni marang siang biasulah asli. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balen janji supaya bukti supaya Wong ayu tresnamu kinarya tombong susatro ning batenku wong kados santen rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi ombak segara tresnaku ora bakal sirna. senadyan nyowo oncat saka raga tresno rapi sedih pisana. Asa
magro ning batinku Wong bagus ante rasa atimu tresnaku tulus jerone kamu senadyan ngaruhi ombak segara tresnaku ora bakal lunga wis tresno ora bisa dipisah Lintang asmara sampun Pak Gi. wis Sampun. Terus? Nggih. piye Biasane Pak. biasane iya ya engko sik tak roko Ora biasane iki sing kepiye ngono. Apa bar Lah, bar nek- nembang ki yo nek terus ketemu- leren udut-udut Nggih ku mboten nembang. nek ketemu cah cilik kan biasane pripun ngoten lah dadak dijelas-jelaske barang wong riko ki wong tuwa. Oh, nek aku tuwa e. Ha iya, ora apa-apa. Dadak jelas-jelaske iki Mbah Ganjil Aku yo. iki cilik iki jane ya wis tuwek kan. Lah mosok kula sing ngrokok nggih saru. Mah kleru. Ngo. Mah kleru mungkin malah kula kasus. Suwe-suwe nyaut dhewe kok kesuwen. Terima kasih Pak Gi. Matur nuwun. Matur nuwun. Yuk, yuk. Sun. Angger oleh amplop ngono kendang iki tetep mangkat. Ayo. Sampun iki? Nggih, matur nuwun. Nuwun. Lenggah. Ya, mengko bab tetembangan senambung nang goro-goro. Heeh. Mung ujupe ya, Nak.